pinggir kali ayo kinclong-kinclong kowe saiki kok ngerti tuku-tuku apa lasep tanganku wis mencem-mencem. Pinggir kali ayo kinclong-kinclong kowe tansah tak enteni benang lawe kloso emong yen ra kowe aku emong. Ya, iki beri dhewe iki rekas stres. Oh, biasane ra jujul iki. Apa-apa pikiran ae paling. Sopo iki? Oh, yo. Gue tahu ini kepiye. Oh. Piye iki? Siapke pasukane siapke. Semua, siap. Siap. Tuh. Pada banyu Ramadan. Yo. Semuanya siap ke depan. Gerak. Ayo bro conco gawaruno rukune Islam yo iku lipo sahadat loro rukun kang siji bisa siro gawan ngaji bega pintu lakoni sholat kaping telune bayar zakat ning bang poso ana ing wulan Ramadan ping 5 gaji kaping 5 gaji lamun kuoso ayo prokonco ruwono rukun Islam yo iku 5 sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji kaping pindhone nglakoni sholat kaping telune bayar zakat ing poso ana ing bulan Ramadan ping 5 haji kaping 5 haji lamun kuwasa. Apa? Nyanyi yo oleh. Yo nyanyi yo. Yo Sebenarnya ora cinta dengan mata angel. Ya didai. Yo. Wila sakare. joget ya sang HP Modelan kok sangu HP. sang udut barang Icat payah. Dicas ndur ke. HP. Tidak kenteni lirik. Ah. Apa? Apa manut? Aku manut. Apa gelem? Ya manut iki. Apa? Apa? Apa?
Apa wis ora kelingan sumpah janji umum marang aku sinar sanrita bulan jare dendre sopung aku wis nganti telo ketiga kale siramu rapi pato oh kowe malah yo nyono ora kira kowe tega kawite ngasporo tresnaku gak tulus suci rambo jono malah boleh jadi apa pancen bisa karo siramu najan tresno tulus suci rambono malah boleh jadi apa pancen wis nasibku kudu pisan karo sliramu tresnaku kang tulus suci rambo joko malah kok terjadi Nganti rona rene dhewe. Sumuk, ana acara sumuk bener. Yo. Adem-ademan. Tak wehi wajib. wajib kailan wadon luru ilmu wajib kailan yang wadon luru ilmu aja leren yang durung rusak bodohmu aja leren yang durung rusak bodohmu wajib kain lanang wadon nurun ilmu wajib kain lanang wadon nurun ilmu aja leren yen durung rusak bodohmu aja leren yen durung rusak bodohmu. Apa? Manut Bali. Yo, mubeng-mubeng. Ana cah sekolah berang ta iki. Walah kupluke ra gowo kok kae. Oh, alah. Ora iki lak yo gek rong wajib to kok langsung njaluk bali iki kepiye? Adem po, jengerut po piye? Kekeselen. Yo lagu apa kae? Wae apa Mas? Yo, wi rondo teles, Oke. kepes-kepes. Yuk. Oh. Jadi itu lagu. Weh, dadi weh. Kurang kita. Kok ini wonten keleparanipun kita kreditipun anggenipun paring panggilan dumateng panjenengan sedaya. Kula saku warga mata nyuwun ugi pangatur dumateng panjenengan sedaya lan mugi-mugi seni tunas riba rembaka selami-lami. Monggo Mas Dul, mari foto. Sampun pari,
akhiri wa billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.